Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak iku gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kuwi pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya wis donya kaya ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampean ra melok duwe kok mikir tugale sampean ditongko di Alphard. Sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunya wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulanya Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Jadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niku jadi kesempatan napa merubah status napa? Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua kalau waos Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatullaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa'afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawaihi kana baron lahuma ghaira akin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman bapak sugeng nakal Pak Yai dan bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi patoke dienggo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok niku pun ilang. Riyen niku dienggo kayu jok enten LPG mawon patok utuh niku riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten apa? Udah boten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu dhe kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ku ya tawadhu. Mergo Habib dawa mbek Ridho ganteng kok saingi. Dadi soalé walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengen saingan ambek napa? Kiai ini. Lah anak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Lan kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoke anggere Islam kuwi swalana busra bisadin mustamirin laisa napa yan haitsu utina atoan Jama'al Fakhrul Mu'abbad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng jeneng harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqoi. Lah nek nek kepen medhit tukaran terus. Mergo nak nusus iku yuskitun nafaqah. Enak betul. Jadi kena reso nafkah bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma kowe ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku pengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Wis kula niku kepengin pokoke Islam wis pokoke sing nyaman.
Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunu bihaja bi wujudil Mustafa napa Ahmad wali ahlil kauni napa unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Yes, pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik saf awal, kok guri agepe tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali mergo salat kok guri. Sing wali saf awal gak trimo. Lho kok salat kok guri kok dadi wali kaya aku. Sing saf awal gak trimo. Jadi saya guri kowe ros bebek dadi wali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Jadi gak pede nih semangsa ora sampean kan krono males ora krono. Jadi waline ku mergo salate kok guri. Mergo izin ketemu pangeran kok. Cek sok pareke wani kok ngarep. Tapi aja tiru ini mau cerita. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa, pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku oleh pedi tenanan, sawangannya aku piye. Ini dawuh Allah. Nah, aku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama, dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pangerannya sapian turuan, terus ini iso dadi wali nih. Naumusa'im ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sik ngaten iki biasa. Biasa. Misuh iku pertama dosa. Nek suwe dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kanjeng, "Jek urip takon." Iku nek ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten, no? Ngajak bojone ngono. Lho, rong mbok ijo lho. Wah, iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang kene biasa. Pertama misah ku haram, nek dadi adat yo ribet. Ya ribet. Mulane kiye-kiye nak maknani waelak wehak ku bingung. Dimaknani misah iku kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngedikan mbek muridnya waelak. Waelak paham. Ada artinya apa? Lah kiai maknani bingung, dimaknani misoh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang usah ngaji ngono keduburan ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono niki orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang yo ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku wis apik wae. Cek bajakan cek asli anggar barang apik ya tetep apik, tetep baik. Lho niki seksine wonten iki. Ade kula wis yang jelas kalau nu seneng ya, kalau seneng akrab Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata tapi bukan utang duit bukan. Setiap khol buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan Hamid bin Abdul bin Umar, mbah saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap khol beliau mbah buyut saya itu beliau mesti rawuh. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah 4 kali. Jadi kalau mau nyaur 5 kali, mau susuk nih. Mun susuk. Jadi kata saya setelah ini mau aman, mun fahayu bi ahsana minha mun susuk. Jadi mun iki mun kula niku kan radi perhitungan mun kula hitung dados kula suwun kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang teng Hajen kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mengke nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat.
Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjuda wa hada tarokal witra wa hada taroka qiraatal Qur'an wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah wa hada taroka dugem wa hada taroka delok dangdut wa hada tarokal ghibah wa hada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu ki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, ngawur iki tarkul ma'asi. Jadi sampai harus bunyi penjelasan. Ngawur iki jenenge tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok ana afate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora duwe afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jahli. Tapi kan gak duwe afatul ilmi. Mana ana kiai maca bab ulama suk kiai nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku. Iku aku ora ulama dadi santai. Wah ulama suk dikruwitik nek Ihya santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kayak ini sadar, saya kok tenang aja. Sak suwe ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun pokoke jenengan sing syukur ya nanti umat medhit, alhamdulillah. Karena ngringakno napa? Hisab. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lomo. Artinya nak Gus niki arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin. Yo nggo wayo yo masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Gitu saja rezeki saya yang mingkas biadi. Ini gue rada fleksibel kalau nganggu. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nek wong titip gue bangun pondok, ape lahiran yo ora iso titipe gue pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku gue pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai dhewe gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten anggere sahabat ngak matur Nabi isna ma badalak. Saniki mboten purun nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya ibu toh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fee kok toko bangunan. Langsung rumah keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbah Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbah nggih. Sami. Dadi stradi ribet nih. Nah sampeyan nek pengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmahe gedhe. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula mbayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno, mesti protes. Lha yo Gus tau tak salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka barno. Padahal kula ape nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Ribet. Maksudnya kula kepengin santi-santi terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngringkankan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen nggih rileks, nggih santai karena memang kaya dawuh kitab hikam ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Kula baos tenggene sarah-sarah mangharokate mboten latu hasinu ahwali tapi ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Lane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun, ketika harmonis iso tandolakno ning mall? Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Wis iku wae. Gawe taqarrub ila Allah. Dadi macane waso baru ilal ladina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Lah sama nak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa?
Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang, pokoknya nyaman. Mati nggih ngoten nggih. Nah, kula masuk Ki Enom sing wedi mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika pun mboten saged polah Gusti pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka mingkul lisarrin wa mingkul lima siatin. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam tuh melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka natil wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ahyini maka natil hayat khairan di. Watawafani maka natil wafat khairan di. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gentine piro, spione piro. Kowe ra melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kuwi pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya wis donya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampean ra melok duwe kok mikir, tunggale sampean ditongko di Alphard. Sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunya wis kira-kira ngono, ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa ufawidu amri. Kulon kadang nggih terjebak didikane sampean, kadang kepengin mikir dunya. Kulon kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya itu yo mergo. Jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa nasara Najran, wa yahudu Khaibar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah, wa hisbun min nasara napa? Najran, wa hisbun min yahudi Quraidah wa banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak menang perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculot. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Madinah. Nabi ini mental mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Nikma maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya al-ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh. Tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sewiro, dikepung sampai 26 hari. Lala itu, wah pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab.
Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Sama masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, fa arsalna alaihim riha wa junudal lam tarawha. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuwah tafwid yang ngergani pendapat sing syariat. Jika Habib Ahmad itu maskeran yo gelem mboten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak mboten nggih tawakal. Pokoknya terus pokoknya urip itu digawe gampang. Enak mawon. Anak samane iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sing ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ne ndelok maksiat iku ribet. Mane ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Semoga di sepuro pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kula kepengen orang Islam itu seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu rohah. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini bis sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis seneng. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nek ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang ana untung rugi. Ya enggak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah taala dan kita husnudzon nek Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo boten ya ngawur tenan maksud iku diwacana kitab cirang ngandel. Tapi kula suwun apa yang saya bawa ini teng kitab I'anatul Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah teng wong tua itu ndak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon liwalidayhi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.